langsung mawon nggih. Seneng bunga silang kapadang karena sedelat mani bahkan tinggal hitungan dina kula bakal kejejer pasang kelawan sampeyan kakang. Ding datar pasundan ana mutiara terpendam ning sejeroning bumi. Rasakan banget isun penasaran. Mutiara Pulau Bata ternyata cantiknya ora bisa diungkapaken lawan kata-kata. Terlena kenangan wujud lan uganing rupane laksana widadari koyang temen isun jaya dewata kelakon dadi sawiji subang keranjang Kula dalam kakang. tatar pasundan ajawati mahkota permaisuri sing bakal keanti kelawan awak. Apa sing pengenan kelawan awak bu subang kerajaan Ning waktu lan saat saiki ya dirine isu subang keranjang ikhlas tulus bakal nerima dipersunting ketepung jodoh kelawan sampeyan kakang. istana Pajajaran seisine kanggo awakmu mas belian lan uga inten sing jumbane akeh lamun awakmu beli percaya kelawan cintane Kakang Prabu Jaya Dewata. Apa sing dadi ganjeling atine sliramu ya? Kula bakal gelem dikawining sampe nanging padan-padan mengko kula padan-padan mengko kula dikawining sampean ana sing dadi persyaratanne kakang. Apa sing dadi persyaratan mungguning isun bisa kelakon jejer pasang lawan awakmu? Sing nomor pertama Iya, kula pengen lintang kerti sing dederetan. lintang kerti sing jumlane dederetan Ya, maning bersiayi. lan sing nomor loro kula padan-padan kawin kelawan sampean. Kula pengen dadi garwa sing resmi. Kula emong dadi garwa sendiri kakang. Garwa padmi awakmu pengen mungguning Tepat ning kekuasaan tatar pasundan Ajawatri aja. Apa sing seret terakhir ya? lan sing dadi nomor telu. Lamun memang sampean bener
pengen urip bebarengan kelawan isun Subang Kranjang sing dadi penjalukan sampeyan mlebuh ananing ajaran agama Islam yaiku iwal hitan lan disunat sampeyan Kakang. Kuwon sing dadi penjalukan ning awakmu Subang Kranjang. Ya. Janjine Kakang ora bakal lincat. Ingat sejagat buana orang nganti wong wadon sing bisa menangaken atining Kakang Jaya Dewata ya. Bakal tek sumpingaken ning waktu kian kan. Janji Kakang sehidup semati. Langkane sing bisa tergantikan iwal awakmu sabiji ya. Tek pegang segala janjinya sampeyan. Harapannya kula moga sing kuasa ngrestoni ini hubungannya kita wong loro. Subang Kranjang Pasundan sing dari saksi ya Kacawate ya cintane Kakang kelawan selera orang bakal bisa tergantikan kelawan wujudnya Manojaya. Sebaliknya pula uga pada Kang Mas Sumpah di batine Kakang pengen selalu bebarengan lawan sampeyan apa sing dari penjelasan awakku ya sumpingaken Kakang. Kaya wong sejagat buana mung sampeyan sing tek sayang tek puja ora nana ning selumaning bumi cuma diajeng dadi pepunden ati kula waktu sampeyan di temana sebab kula mung kanggo dolanan aja watir sing percaya ning ati ora bakal Kakang hindar sing janji. Kang Mas Ya, kaya-kayanya dorong rena dorong sempurna namun aku lah Subang Kranjang durung ketemu bareng segenap kawan sampeyan. ingat senajan binegarawan Kakang tapi seliramu sing ora bakal ning cintane Kakang ya. Aja sampai ingkar sing janjine sampeyan. Bodohan dulu. Baca temen yen bisu laksana urip bareng seiya sekata Rumah tangga sing dadi tujuan bahagia urip bebarengan buka segala kang dicita-cita diridoi ning kang kuasa senajan rintangan sepira akhir yen wis coba mendiparai Papa ni Cila, Mama ni wedang putih
sumpah mati kakang tresnan janji Subang Keranjang lintang terkising jumlahnya kederetan bahkan apa sing dari ucapan yang pangandikan yang istirahat Jaya Dewata bakal tak sumpah di bangsa dulu gaya aja batu ya bahagia urit bebareng urit bebareng segala kang dicipta kita diri kowe peningkang kuasa senajan rintangan sepira ake ibis jodoh mendiparani sejagat buana ayai azab sing banget suntuk cinta bagian mati tenimbang di kelakon bagian mati aatori sing uluni kuan sing dari pencalokan yang awak lakalian tonggonana ananing bumi pulau Bata tak enteni kan ya sehat hati sampai Subang Keranjang aja Sumelang aja Bimbang Jaya Dewata bakal menukupi apa sing dari pencalokan yang seliramu Subang Keranjang Isun Jaya Dewi Labbaik Allahumma labbaik Labbaik la syarika laka labbaik Innal hamda wan ni'mata laka mulk la syarika lak Tobat ya Dewa Jagat Batara tobat ngelamuning tengah wengi krikis mari
Mas Sudit sareng nokiput gedik minangka sing duwe kedungeneng ponakane Mama Dalang Haji Rusdi. Sesapune matur kesuwun Mas Sudit sareng nokiput geding sareng Kacung Husni geding minangka sing duwe kedungeneng sing paling bela dewek paling sayang dewek sareng mimie putri Bontot geding sing dijaluk sampun lali Kuat aku Jaya Dewata setuwining awang-awang tapi nangapa sawise ana watu ireng wujude aku beli bisa mabur ning setuling awang-awang lewati watu kuntup ya Dewata lemes patan isu jerit jaluk tulung nanging langkah sing nulungi kabeh padam buang rai Mama Medo sing cemara dewek sing paling sayang ngantun Mimi Haja Murni Mama Haji Awang sing gadingan sing hormati senajan ragane rasa kaget sepanduran enak isun lagi munajat marang Gusti Allah Azza wa Jalla ana swijining kesatria nganting lumpruk dening Siti Buntala ibarat kandet tanpa isi bisane saliramu sing nalika mau mletik dening Keganawiyati murag tanpa daya lan upaya kawitaning saliramu nglangkai Baitullah ngejerit maratan langit ngeceak maratan jagat sesempate ulas asih Mama Enok Leni Mimi Enok
liya kedhe sarana kasih simjun tinyuan kacung ilal cung niko emanangan sayang Sekake lamun sampean pengen berrugian sing darani Ka'bah ya arane Ka'bah kiblate kaum muslimin lan muslimat ketika nglakoning salat kiblate ning Baitullah. Aku beli ngerti beli weruhi apa sing setuhuning Ka'bah sing dadi anehe isun letik ning seturuning awang-awang keganawiyate anane wujuding watu ireng ning rupane kaya ngiset tenaga lan uga lemes dedes isun ning kasane kita patulung aduh dewa disunitip diri nisa pasunang sangat ketraga mancat semplak rawel gropak mencelet meninggan ituna Mas Udit nokiput minang kasing dua kedungan ponakane Mama adalah Haji Rusdi lalu jadi lamun kisana pengen beru penjabarane sapa manusane sing aku ngandut dening ajaran Islam sesuai kelawan rukun Islam di samping baca 2 kalimat syahadat netepi sholat bayar zakat puasa sing nomor 5 kanggo nuneaken ibadah haji ya tepate ning Ka'bah atawa Baitullah aina ngapa wujuding watu ireng tapi landep ning aurane kabeh watu beli bisa kayak kene ding wujudnya tapi nang apa watu kin rasa aneh isun kini ki jelasaken apa sing dadi maksud ana ning watu ning tempat kian asal usule alon kisanak jadi lamun kisanak pengen urus ritik perlu terangaken ya ana ning Ka'bah mau ana suwijine ya tempat-tempat sing banget mujarab sapa manusane kang munajat dongan ngling-lingi Ka'bah tentune ning kono bakal oleh sedene rahmat saking Gusti Kang Maha Kuasa sareng Mimi Putri Botot Kedik Mimi Putri Botot emang sayang salawase ning pojok sebelah kulon ya ana watu sing surga ya watu sing surga sing darani Hajar Aswad nang apa wujude ireng laksana tinta sampai wanik entel irenge kuno ari sebenere watu mau bengene asale putih ya cuman karena sering disentuh ning manusia sering dijamah manusia sehingga wujudeng ireng ya nah ning sebelah kana jare
manungsa diarani talang emas ya. Bakasan talang emas iki kesebute Hijir Ismail. Sapa manungsane sing gelem sujud ndonga ning tempat kuwi apa sepenjaluke pasti bakal den ijabah. Berarti pada kelawan wujud sing disembah bareng apa sing dari kepercayaan isun konon taki. Kisanak ya bisane kisanak senalika mau mletik ya ning awang-awang. Apa maksud kelawan tujuane? Punten Aki. Lamun pengen tambu atas jati diri ning kaula sing darani Prabu Jaya Dewata. Prabu Jaya Dewata arane. Ya isun Prabu Jaya Dewata. Dua tujuan apa Prabu Jaya Dewata? Lamun Aki percanten kula duduk asli pribumi sing wilayah kiyen ini. Asale sing endi? Tatar Sunda Pulau Jawa Dwipa isun arane. Sing Pulau Jawa. Ya. Nah bisane sira nyampe ya ning wilayah kota Mekah. Kawitane anak gawe apa? Dadi kiyen kota Mekah konon tapi. Punten gini ki. Nangapa isun sampai dumadi ananing tempat panggonan kiyen sing durung isun weruhi letak wilayahne. Aduh ning sedurunge awang-awang meletik ning Gegandawiyati selesai Prabu Jaya Dewata lagi pramancari sing dadi tuntutaning isun kini ki. Dadi kuwen iya kanggo nyumponi segala grenjet batining Prabu Jaya Dewata. Lamun percanten Aki dumateng kula. Perlune apa Prabu Jaya Dewata? Lamun pengen weruhi keperluaning kula ya iwal pengen gula tining endi ananing wujud lintang kerti sing jumlane dederetan akene. Cekake Prabu Jaya Dewata pailaran yaiku sing darani lintang kerti dederetan. Nggih kene iki. Durung wujude. Aku durung weruhi ning wujud kelawan berupa bahkan kaya ngapa ning wujude konon kini sampai tungtungeng jagat pribasane. Bakasan pailaran ya durung weruh ning wujud karo rupane mungkin bakal ketemu ya. Nangapa Aki bisa ngomong sing kaya konon? Lamun pengen weruh tembunge apa kuno bakasan memang gedulen-dulen kaya deneng Prabu Jaya Dewata pengen weruh apa sih dimaksud karo lintang kerti dederetan. Prabu Jaya Dewata kula sawangan isun lamun sampeyan pengen urus sing darani lintang kerti dederetan ikilah wujud karo rupane. Wujudnya kayak konon tentang kerti tembunge tasbih ya. Apa kudu tembunge tasbih kudu? Ya artine bakasan tasbih iki yen lamun misale nutut ilmu kudu bentas kabeh, aja tanggung-tanggung, aja awale baik, aja tengahe baik, aja akhire baik. Bakasan pengen nuntut ilmu ya termasuk nyebarakan ilmu supaya gamblang lan cedak sing awit awal sampai tekang akhir. Mulane sing darani tasbih kudu bentas kabeh ya. Konon arti makna lintang kerti sing seestune iki. Lamun oli Prabu Jaya Dewata bakal tak bayari pira jumlaning ringgit lan uga mas inten picis berlian iki. Prabu Jaya Dewata isun iki kawilang bakasan wong Islam iku aweh pitulung kelawan sepepadan. Maksudnya aweh tulung tinulung karo sapa bae terutama marang manusia kang sumrambah ning belahan alam marcapada.
Ana pribasane wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wa taqallah innallaha sadidul iqab. Tulung tinulung wae manusia kang sumrambah ning mayapada ana ning laku becik lan takwa lan aja pada tulung tinulung ana ning laku dosa lan memusuhan setuhuning Gusti Allah banget nyiksane. Dadi yen memang kaya deneng Prabu Jayadewata pengen memiliki ya kusing darani lintang kerti dederetan beli kuduk dibayar karo duit ya. Apakah diurup kelawan ringgit jumlahnya sing akeh pirang kotak pengen niki. Ora perlu. Apakah mas kekayaan, apakah dunia, apakah tanah sing jumlahnya pirang luas tinggal ngomong kelawan isun Jayadewata. Beli kuduk kangelan ora kuduk susah. Apa sih? Sarate gampang. Masing dari pit syaratan kelawan sampeyan kini. Bakasan memang kaya deneng Prabu Jayadewata pengen memiliki lintang kerti dederetan. Sarate Prabu Jayadewata kuduk baca 2 kalimat syahadat. Baca 2 kalimat syahadat. Ya. Kun kalimat apa kunuki? Jadi sak temene yen manusia gelem baca 2 kalimat syahadat, tandane manusia mau gelem kanggo mancing ning ajaran atau agama Islam. Hari ini ngajaran yang kula langkah sing macam-macam kaya konon kini. Itu ngerasakan aneh nebeng berungu sing aran 2 kalimat syahadat. Tapi awake Prabu Jayadewata kan masih lemes ya. Nggih tulung kayak karung tanpa isi, ora bisa daya kelawan upaya ini. Melos ndelengakene. Pengen waras maning beli. Tentune pengen waras kayak maning bisa ngomong sing terang-terangan kelawan sampeyan. Ya sebab lamun awake sampean masing lumpruk bae najan wis duweni tasbih lintang kerti dederetan mana mungkin bisa muli ning panggonan. Jadi pengen waras Prabu Jayadewatane tolong warasakan kula kayak mau pengen maning waras sena dingin ya. Iya. Itu semata-mata isine kuwi jumawa tawa sombong ya. Kelawan munajat marang Gusti Kang Maha Suci jara Gusti Allah ngongkon waras-waras mangsa burungan. Bismillahirrahmanirrahim. Segara bumi ning puncak nirwana, sega alam nang gagaman kun payakun kang dadi bukti. Buddha angin napas ketetak sumerep ning sejatine ngrobi kang dadi pasti. Allahumma warasna, Allahumma warasna, Allahumma warasna. Waras Prabu Jayadewata. Ya diwasakan pada ning tubadi. Aduh, Kan bakasan wis waras kan enak ngobrol ya. punten ki suwun sangat. Dadi bener sampeyan pengen memiliki lintang kerti dederetan ya mau syaratnya gelem beli sampeyan yang baca 2 kalimat syahadat. Lamun kuwen artinya sing dari persyaratan yang sampeyan supados kula bisa memiliki apa ning sampeyan lintang kerti kula sanggup apa sing dari penjalukan yang sampeyan. Tawa 2 marang Gusti Kang Mas kuasa jagong sampeyane sing kusu ya, sing ikhlas batine ya. Yen segala sesuatu kersaning Gusti Kang Maha Kuasa meluan ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ai meneng bae meluan sampeane. Ai kula ne meluan konon ki. Liburan ya, liburi Ya ki. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Udu Billah billah minasyaitonir rajim. minasyaitonir rajim. Bismillah. Bismalam. Aja bis malam. Waruwe kuwen kula ne. Wis jarang ning pantura bis malam sekin mah. Bismillah. Bismillah.
Bismillah. Hirohman. Hirohman. Rohman. Aja Rohmane bae. Hirohman Nirrohman. Nirrohim. Rokim. Rohim mangkat Jakarta. Rokim. Rohim. Rohim. Ya. Dia. Haji Meluan ya wis waktu apa ya? Mulai syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. As ke mana kana balik as? As apa maksudnya? Jadi sampean as tadi kongkon balik ngomong. Duduk ku syahadat maksudnya. Oh konon kena maaf ulang. Ulangi ya. Iya kira lah. Aja guyon danggepe ya aja sembarangan kalimat kinki ya. Asyhadu alla Ashadu alla ilaha illallah ha illallah wa asyhadu anna wa ashadu anna Muhammadar Muhammadar Rasulullah. Rasulullah. Anyakseni ingsun Anyakseni isun bahwasane orang ana pangeran kang sinembah nana pangeran sinembah illa Gusti Allah. illa Gusti Allah. Lan anyakseni ingsun Lan anyakseni isun bahwasane Kanjeng Nabi Muhammad iku Kanjeng Nabi Muhammad niku utusaning Gusti Allah. utusaning Gusti Allah. Wis. Wis. Maksudnya syahadat iki wis. Iya, syahadat maksudnya konon. Maksudnya mari wis baca syahadat. Iya, wis mari syahadat wis. Wah, koplok gitu. Ayo wis ki. Wis. Yang ngomong wis konon. La ilaha illallah. Kalesan munen blinganut ajaran Islam wis ora apa-apa ya. Berarti yen sampean wis baca 2 kalimat syahadat, alhamdulillah sampean manjing agama Islam. Kok dikit kaki pengen takon kanaki. Hari mau sampai nyebut Allah wah apa kunuk jaburan apa konon ki? Dudu jabur ya. Apa kunuk? Ya bukan diterangkan pangeranan kita ya, pangeranan kita Gusti Allah. Pangeran yang kita Gusti Allah. Sing disembah awan kelawan bengine ya. Sing nyiptakaken langit bumi sistine serta kita manusia ya ilah Gusti Allah kang nyiptakaken. Dadi kula artinya wis manut kelawan ajal sampai terus priben kepercayaan sanlika mau isun anining tanah Jawa Dwipa. Isun bakal nyerahkan lintang kerti dederetan ing tasbih ning wujude kelawan Prabu Jayadewata. Nah, sawise kaya deneng Prabu Jayadewata ora pati-pati duweni gelar Prabu, berarti sampean seorang pemimpin ya. Nggih. Sing darani pemimpin iku kira-kira bisa nyiptakaken sili asah asih lan asuh karo masyarakate, gawe wangi ya, ibarat kembang sekar wangi. Ari kembang arane sekar wujude wangi ambune. Iya, apa mani nih setengah petamanan ya. Senajana ditandur ananing setengah bangkai atau kotoran tetap haruma wangi ambune. Teganti arane marang isun. Sing semula Prabu Jayadewata sewise gawe bagus ning masyarakate, gawe tentrem ning umate, gawe wangi ambune pribasane, sampean bakal diganti arane Prabu Siliwangi. Jadi kula digantos namini Prabu Siliwangi. Ya. Wisi isun pitakonan kelawan sa lan uga sampeyan artine ngupai cindramata iwal apa sing dari kepengen kula sereset jatining sam di negi Maksudnya priyen? supaya kula mengenang ananing tasbih lintang kerti didiritan sapa sing ngupai kelawan kula kini ki. Maksudnya takon arane isun? Iya ki. Lamun pengen weruh isun sing duweni aran Syekh Bayan. Syekh Bayan Ya.
lamun dilanjutaken Syekh bayanilah sebagai merbot ya ning Baitullah. Syekh bayanilah sawise kula artine sampun dipahi apa sing dari kepengenan ya iwal lintang kerti ning wujude kula permisi kusuwun sangat atas apa sing dipahi kelawan dirining kula. Langka waktu sing bagus saat sing becik, kesempatan laksana mega ing angkasa katon sekedap netra bral tinggalaken tempat panggonan ingsun termasuk Baitullah. Suwun sangat atas apa sing pernah jasa kelawan dirining kula atas upami nami kelawan kula Prabu Siliwangi ula amit kondur kelawan arsanipun panjenengan kisah bayanila Kejurung kelawan pandawan isun ya mangkat sampeyan. Sampurasul kula badhe rawuh arti ninggalaken dirining sampeyan ini. Ganti ya salame aja sampurasun. Apa konok Ya sebise manjing Islam etika bang Islam ya ning ngendi bae anane apapun keadaane ya ucapan salam mau memang wajib ya sebab peribahasane ina aula nasi bilahi mang bada'ahum bisalam. Semulia-mulyane manusia dening sising Gusti Kang Maha Suci iku adalah manusia kang ngawiti kanggo ngucapaken salam. Mulane sapa wonge ya sing anut dening ajaran Islam tentune bakal selamat wiwit dunya sampai tekang akhirat. salame digenti aja sampurasun apa konok salame Pengen weruh iya sampean sing ucapaken ya memang hukume sunah mengko sing jawab memang hukume wajib. Ucapan mau onine mangkene assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pamit kondur kula Prabu Siliwangi dumateng sampeyan ki. Sumangga ya Allah Gusti Kang Maha Suci bener saujaring pangandika yen ngadepi masalah aja di dalam ning segi blesake meten hikmah pasti anak kebaikanane. Mudah-mudahan kelawan senalika rawe Prabu Jaya Dewata sing sekian duwe gelar Prabu Siliwangi bener-bener bisa kanggo siar Islam ning tanah Jawa kejurung kelawan pandawanipun dumateng Prabu Siliwangi. Temen raga ingwang sesambat ning awang wung menden apa yen anak udan bisa rusak ragani Ramawi ragani Ramawi awal cerita pemedale sang raja buta gawe resah
ning marcapada gawe ibur karo batu